Nyati. Lek gur 5.000, padha ae lho. Lah 90. Ya nggih uang makan awake dhewe selama 9 dina to. Ya ora bareng awake dhewe awor, nek ora siaran kok kowe. Awake dhewe iki ibarat laron brondol, ora mungkin pisah. Karo ndene aku karo awakmu lho ya nek balung rine. Alah, panggah pinter kowe. Wis to manut aku, penak-penak. Alah, motor tak go ning bengkel tapi ora nggone. Arep mulih jelas ra mungkin. Awak kadung kesel koyo ngene. Lere ning kene sih. Kowe enak nggone to. Kok gedeng aku. Loh, apa kadi? Sampeyan iki piye to, Mak Dik? Turu iso nang kono, turu meneng dhuwur. Paling nang dhuwur gak betah adem, Ndut. Gak betah adem patakmu sigar ya nek ceblok kok gak betah adem. Walah, sampean mung ceblok to. Ngono kaya ora kabar-kabar to. Iki sitok ya ngono. Wong ceblok kon kabar-kabar mangsamu ulang tahun po piye? Sok-sok nek mbok sing hati-hati to, Mak Dik. Wis di, ayo turu. Ini tadi, antar. Kono. Wis kono. Jatuh. Iya nek. Aduh. Wong matane aku kudu durut kok gedeng aku. Aduh. Kok lagi? Kowe kok agak goblok men to. Kudune mang montore mbok resik. Goblok kowe kuwi. Ngono kaya telat kowe. Wis ngono ta. Kok tak mbok tolong ya aku lagi dhewe. Lah ngono lho Mak Dik. Dadi rasa ngrepotne wong. Raimu kok kan dene sapa sing ngongkon kowe repot iki? Oke. Ora asal mbok tulungi ra sedo tiba. Tadi cilik paling kurang ajar lho. Wis ngerti angkring jebol tutupi kloso. Lah ngono sampean kok ya oleh ditutupi. Aku mung teko wis tutupan. Lah sakjane iku sampean arep nang ndi to Mak Dik? Ki mengasline arep golek hiburan di omah sawo stres aku. Lah ket biyen sampean gak wis stres to Mak Dik? Pancen stres Ledi, tapi ki luwih nemen. Tapi lek gak sampai gending to Mak Dik? Ora sampe, Ndut. Kok kira-kira mung gandang metu ke omah malah gendeng. Kok iso kaya ngono jenenge opo?